dolanan pasaran nih. Wes bosen? Wes. Yuk melu aku dolanan karo Mas Tuwai. Yuk. Yo, oke. Kak, ayo melu dolanan. Ning ndi? Ning kono. Ayo ra. Dolanan apa ta? Wis ayo anggere melu. Lagi lah apa mas? Ini lagi gawe dolanan. Mulah. Apa? Gak reti. Oh, ini gelem dolanan iki. Gelem. Tapi kenaan kok mak siji iki. Gelem jipo. Nah, loro bunga. Iya mesti kau ngene iki, ning kono, yo. Kira. Wes. Nah, yo bener. Ayo saiki mulai gawe dolanan. Two hours later. Nah, ini dolanannya wis dadi. Ayo dimainno. Weh. Milih iki. Thank you.
piye rasane dolanan adulan iki? Seru, kapan-kapan dolanan yo. Yo. Semenang sapa ndekmu? Aku kan kalah. Kalah piro-piro? Ya 1. Ya 1. Wah, seru yo. Sekian vlog ke-6 kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.